Delokno eto iki eto. Hello guys. Guys. Wih guys. Wih. Piye guys? Halo guys. Mancing meneh. Dewe mancing ning kali. Wah, strike langsung strike. Mantap. Mantul. Menggelung. Itu Halo guys. Guys. Wih guys. Wih. Piye guys? Suwe gak tilik rene, rene pisan. Yo ngene. Ora oleh-oleh. Ora oleh-oleh. Jong iwake lho gersak mene-mene.